Ono jaran kepang. Wong ngene iki dapurane kaya jaran kepang. Apa? Hah? Cepat lo. Oh ini dah. Lo. Wi sapa wi? Wi sapa wi? Oh. Siapa itu? Sudah kenal belum? Mas Akbar jualan apa? Ono jualan sempak bukan? Mas Akbar jualan barong. Jualan apa kok barongan? Yuk kasih tepuk tangan buat Mas Akbar. Pertunjukan ada barongan ya. Hadiah masih banyak, nanti yang semangat lagi dikasih hadiah sama Om Badut. Yuk Mas Akbar. Anak Isa Pocol. Bersama Sanggar Dua Maulana dan juga ada Badut Balonku. Yuk kasih tepuk tangan dulu dong semuanya. Awas, hati-hati. Hai, siap. Ya. Ndi putune sing pundi? Oh niku ta. Ping, sini. Takut ya? Takut. Oh sini. Itu sama Mbak Yud. Le. Siap. Habis ini ada pertunjukan juga. Mas Akbar makan sendal. Ya. Alon. Besok wani. Alon. Iya. Saiki. Wow. Mani. Kakinya sendiri mau dimakan. Kasih tepuk yang meriah dong. Dua Maulana iki lho. Kadang temo. Ya. Tarung. Ayo tarung. Ayo. Nora. Tarung. Tarung karo ibuke iku lho, ibu ning ngarep lho tarungi. Wah. Ayo. Ora ambo. Ya, Sironora Porocoyo Yen singko barongo yuk goyang pelan-pelan yuk. This is Ki Mangku Jati Pusu Slamparjo. Boleh sambil nyanyi dah. KMK Official from Arwa Project Remix. Ya. Awas. Loh, gak bahaya ta? Awas kentut.
Ayo Mas Akbar. Hei. Mas Asmi, sini dong. Ayo goyang ikut goyang dong. Ayo Mas Asmi. Hei, ya. Iya. Iki barengannya freestyle. Ayo. Asik. Ayo. Mas Asmi sama Om Badut sini. Ayo. Oke, lo. Lo. Tebakno wong ganteng porai. Bu, ganteng apa elek? Oh, kapok elek. Sing kono meneng sik. Ganteng apa elek? Krungu ta sampean. Oh, lagi ngene kok menggos-menggos. Oh, iya. Lakon apa? Ganteng-ganteng menggos-menggos. Bu, ganteng apa elek? Loh? Ibu kipas-kipas oh iki manten pria manten wanita ye sing neng kono lu ngomong elek. Bu, ganteng apa elek? Iki manten ya. Loh. Kanthi hang luhuraken asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Welas Asih lan Trisno bintang tamu Kang Akbar dengan bintang tamu pencit malah bismillahirrahmanirrahim. Mugi adicara kalaksanan. Lah kono garangan boten wonten rubito. Amin ya rabbal alamin. Ya. Kangen kagung kasumanggaaken lumampah kadhiraken keluarga agung saking nyantol. Opane Surabdata Pidana bintang tamu Merdining Sirna ini kita purani bintang tamu iya Mas Sabar Renia Bata ya iku Hangesti wondene Pitana Luhu Mas musiknya pateni sih Mas aku penasaran iki sik Rene sik aja melok-melok aku nyilih sedilut ora kudu garap Rene, ayo pelek. Sarindri, apa aneh? Sarimi yo iya, ora Sarindri, Sarimi. Namanya siapa? Cindy. Cindy. Bu, ayo pelek Bu. Lah kok ono pentole? Aku nyawang kono pentole loh. Nusul pitno. Nilai dilut. Apa yang? Ayang, apa yang? Aja digarap, kesobo garap sama. Hah? Oh, garap sawah. Niki mangko Mas Semerap. Kula agek tanggapan pala apa ya? Tuh mriki kok bareng badut iki, Mang. Nah, jauh.
karo bojone sayang-sayangan. Masih situ Lah kan. tekan di wo bedino Bujuk garap gantengan di. Ma, Apa, Dik? papa. Apa, Dik? Ada di garap nar badut. Papa. Iya, Dik. Keri kabeh aku rek. Ngomong amit-amit, kowe urung rapi to. Ya. Mulai entuk ngene piye? Amin. Loh. Ya. Aja ngono. Oh, meteng aja ngono meteng sampeyan iku aja. Iki lek ceblok. Mbiyo ditali rapi ya. Gak apa-apa iki lho, gak apa-apa. Apane? Oh, gak apa-apa. Kowe menilik duwe anak. Ngemi iki, mbok infeksi. Hei, kadaluarsa wisan. Lah ya kadaluarsa infeksi. Ake micine, ake micine. Gak apa-apa, Bu. Bu, demeken Bu, demeken Bu. Demeken. Demeken Bu. Ya! Mama. Aja ngono kok ada pendarahan. Engko pendarahan piye aja ngono. Aja ngono, Mama. Wis sampeyan iku wis meteng tuwek, Mama. Meteng tuwek. Lah sing lemune ndi meteng tuweke? Yo. Wong meteng kan umum ndek kene. Pindah nang kene. Bih. Ayo para adik-adik iki lho, ayo para. Ngomong ae. Iki nggon aku. Mau enggak? Ambung, ambungan gak apa-apa. Ambungan gak apa-apa, kena cere-cere bojoku. Saya tak pamitan Ibu ning kono. Kate pamitan. Mau, Bu, aku ngambung iki oleh apa ora? Oleh, woi, oleh. Aku bolok kene yo. Bu, kula nyium niki mboten apa-apa. Apa nih Bu yang diambung? Rene Bojoku kayak bancaan arek-arek. Pada nopo sedep micin lah. Sayang. Bojoku digawe royokan arek-arek. Nyeluk papai. Papa gedang. Papa gedang. Bojoku ora tau nyeluk papa, nyeluk papa. Sayang. Aku di bojo ngene paling langsung lemu. Alhamdulillah. Amin. Bojo loro ya OTW. Pa. Cium dulu dong tante. Bojomu cak mulai. Iki engko sahwanan anake iki lho. Hah? Bojomu cak mulai. Tuh, sak dur. Aku gundul kok. Gondol lah ngonomu. Aja aja dibongkar mi kok ae mi. Wong barang ketakeki minyan barang tak obong kok gundul kabeh kekobong. Minyak apa? Minyak apa? Makanya kok monyong. Aja iceng-iceng aurat. Wi aurat. Sik, kok ana burung garuda ae iku, Mang. Iya burung garuda ngendok. Aja guyu, ngono burung garuda ngendok kok guyu. Wis padha ae. Dek, berhubung iki wis dalu ya. Wis dalu. ya. Iki Awak dhewe kan pengantin pertama. Ayo malam pertama dek sembah ya. Iya, karena malam Kita pertama. gelar kloso. Ya. Gelar kloso. Melok ta gak? Moh. Loh, kate buah apa iku? Bung, Padane apa dibungkus? pada nyelarakan ae. Wah, iya. Ngawur. Wis. Marai penyakit nang kene. Iya, sayang. Ya ampun, aduh. Ya. Heeh. Ember. Diambung tenan iki. Ya Allah, girap-girap. Iya. Lalu glodong ning paret. Ya Allah, mimi. Ya golek mangan sak pulukan kok pola mung koyo ngono kuwi. Iku sari awan langsungane. Oke, istirahat dulu teman-teman. Nanti dikeluarkan lagi ya ke asalnya. Sekarang teman-teman di sini selain ada barongan dan juga di sini ada sebelum dari ular di sini ada temannya Mas Asmi. Ada Naruto. Sini dong Naruto.
Teman-teman semuanya tak kasih pertanyaan, ini Naruto datangnya dari mana? Jakarta kejauhan. Konoha, koyo ngerti Konoha.